Ngomong ayo, apa resu? Ayo aku kuwi gur wegat oreng-oreng kok. Ya kan aku tergantung lawane. Oh ya wes. Nek lawane kuwi lunak, aku ya iso lunak. Hmm. Nek lawane atos, aku ya iso atos. Oh inji. Iki aku wis atos e. Wah, dadak. Ya jenenge wong arep makem iki ya ngelapi piring bareng kok ya Mbah ya. Heeh. Dadi arep nembang iki ya dehem bareng. Ya arep ngapa-ngapa iku kudu dilapi sik. Ya ora, biasane ana sing dilap keri. Oh. Ki lu nek nyandang nganggo ki ya kaya anggi ngene ki lu. Tapi entah aku kurang piye. Ya wis pokoke kabeh ki ana werdine sing jenenge nyandang Jawa kuwi. Heeh, werdine. Kaya sithik iki pokoke nek nganggo sandal, mulo jenenge sandali sane katon nek disendal-sendal. Heeh. Mm-hmm. Terus iki jarit. Jarit. Nek ora diajar kanggo sabukan murat marit. Heeh. Mm-hmm. Iki jenenge kebaya. Kebaya. Tinggo nyingkep barang sing ora kena kepiyak. Ya. Yeah. Wani ucul klambi kowe, tak ndarani bakul pendungan. Mulane. Mas Daki wis tau tak jak cangkriman iki lek arep batangi bingung. Napa? Ki ana barang iki cilik ning jenenge gedhe sebutane. Heeh. Ning sing gedhe kok malah cilik aku. Heeh. Napa ki? Kaya to pentrol korek. Mung cilik kan jenenge pentrol. Pentrol. Nggih, monggo kalajengake monggo. Hei, lanjutno sing cangkrimane. Sing gedhe apa? Cilik kalau ki pentrol. Jenenge pentrol. Cici, wujude cilik. Lah kudune nek cilik ki jenenge apa? Lah nek cilik iki ya kudune. Niki nggih korek ngono wae kok dadi. Ngopo ta kok obah wae. Iki ngrampungi le omongan gak terus. Biasane kan ha ngono kok. Lah yo karo iki ayo sikile otomatis kok. Sikile ngopo? Pengen jejak. Heeh. Rene tak jejak. Eh, wani ye. Wani. Wani po, tak parani tenan lho. Wah iya. Tenan po piye? Oh, neng tak jejak kok. Ayo, gelut saya po piye? Ayo. Hah? Ayo. Mileng ngarep pemburi. Hah? Mileng ngarep pemburi. Tengah wae men. Jroning pasewakan. Pamat jokong tanpa sabuk. Kaprapan dening sang Nalendra Tama. Mengu nenging lirus sing tuko cipto perputi mandono saras perputi mandono rares. Beda ya Mbah. Beda. Wingi nganggo klambi warnane abu-abu, saya nganggo klambi ijo kok kaya sudo. Mulane mau ora lewat ngarep kandang wis didilat pedet. Lah iya. Ya klambiku ki akeh padake. Lah iya maksud tegese iki saise iki malih ngono lho Mas. Saise piye? Saiki dadi apa? Ukuran ngono lho. Saiki dadi apa? Wingi rak sing jenengan nasto niku rak sing apa rada abu-abu kae. Semu batik. Ha saiki kebaya biasa dadi kaya rada cilik. Wah. Iki barang jarum cilik terus ora gelem muring-muring sing wis nang wae. Ya tetep muring. Lah nek aku meni piye mau? Dalange dagelane mbok sising siji aja kuwi ngono ta. Nek wani karo Pak Restu ngono, aku sing ngakon dene Pak Restu, ayo. Ngomong ayo, Pak Restu. Ayo aku kuwi gur wegat oreng-oreng kok. Ya kan aku tergantung lawane. Oh ya wes. Nek lawane kuwi lunak, aku ya iso lunak. Nek lawane atos, aku ya iso atos. Oh inji. Iki aku wis atos e. Apa iya? Nah wis atos ya le mompa wis ora usah kene ndak jebat. Lah iya. Iya sugeng dalu Mas Yusuf. Ji milu jeng dalu Mbok Dhe Tatin. Eh kok Mbok Dhe? Oh ya Mbak Tatin. Nah mbok ngono lho. Iya. Mbok Dhe kaya ora ndelok wong iki sik enom ya mbok. Oh iya. Nek undang ya siwa ono sisan.
Ngene nduk Cahyu kene-kene. Nggih, pripun menika derek sowan wonten ngene Pak Gatot. Lah iya. Kalian Bu Rusmini. Nggih. Menika ndhawuhaken pinanganten. Lah iya. Mas Yoga kalian Mbak Faul. Sapa? Tak golekane. Mbak Pusparani. Mbak Rani ngono. Faul. Papa. Fauna. Eh, ngarep dhewe ana F ya. Juana iki koyo iki trip macane J koyo pitu iki. Juana. Heh? Juana. Lah mosok F marepe rono. Ya Mbak Juana menika nggih. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Terus nek gadah putra ingkang soleh lan soleha. Amin. Kowe bener kowe nduk nek matur kok kagungan putra aja duwe momongan. Simbah ning omah iki wis dadi momongan. Lah iya. Dadi bener ta aku? Bener. Ya bener. Kaya kowe iki dadi anakku kuwi ya aku matur nuwun banget. Aku atase kaya ngene nduwe anak ayune kene ora tekne pintere aku kaya kelakon kaya ngono kuwi. Lah kok iso kok pintere sampean ngopo? Ya saking cerdasku ta wong atase aku kuwi. Ya polahku lah. Lah jane simboki nanti? Simbokmu kuwi genah wis mati ngono kok ya. Wis mati to? Lah kenapa? Walah ming sepele ming kelilipen. Lah kok kelilipen? Kelilipen blandar. Kelilipen blandar lho. Duruat ngono wae remuk dadi sewalang-walang ngono kok. Lah ngarane kok ya. Tak klumpukke gak terus tak gembrot. Tiga apa? Pepes. Yo ora dirawat. Aku digaweke omah lho, Mbah, kaya sing iki lho. Nek aku sok dadi manten kan ben duwe omah dhewe. Wis ngono lho. Aku wis sedia paku. Lah kok paku tok. Lah yen omah ki sing penting paku tok arep ana apa-apa nek ora dipaku kok ya ora ambruk. Lah yo kaya paku tok ya kudune ana kayu, ana semen, ana bataku, ana pasir. Ana kabeh wis komplit ping kari. Ya kek diteke. Lah urung di lemah lho, Nduk. Lah ya piye? Terus kuwi kuwi len nyimpen nang di materiale. Ya isih tak titipke nang toko ya rong tak bayar sok nang tak. Padha wae. Ayo ben awi ben di omah dhewe malah. Sing nang omah iki guragi paku 3 kilo. Nek asbes, semen, koral, pasir isih tak titipke nang toko soleh mbayar sok nek duwe lemah. Rong di lemah kok wis umuk lho. Lha iki nambar didegane ngratan tenan ya piye kowe kira ya wong iki nganggo neka-neka kowe iki sing sing. Ngene lho Nduk. Pripun Pak? Awake dhewe iki dititipi mau panjenengane Pak. Nggih. Adina kalian panjenengan iki ana titipan. Iya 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 iya. Dicupo. Nggih, dicupo, dicupo. Niki ngenten nak. Nten titipan saking Pak Kompol Hartono SSOS Polres Tangon Aceh Tengah kagem Simbah Darmo lan keluarga besar IKPS nyuwun langgam Caping Gunung. Oh ya dibawani Mbah Waloyo dijenglengke. Ya nggih niki nggih Pak ning saking dari Kompol Hartono SOS nggih Polres Aceh Tengah nggih minta langgam Tiwul Gunung Kidul nggih katur wonten ngarsanipun para warga te keluarga besar IKBS nggih. Iki melenten mele saking keluarga besar. Kagem keluarga besar Mbah Harjo Sugito Prebutan Wiruja Mersani Ringgit Purwo nyuwun gending Selendang Sutra Kuning kalian Goyang Semarang matur sembah nuwun saking Mbah Sumar ing Jakarta. Yo ugi ngaturaken matur suwun kagem Bu Wasini Jakarta. Wo yo. Sing wis maringi kula wau teng transit nika nek jenengan pirsa nek ora pirsa ya wis berarti jenengan mboten nemeti mau. Oh iya. Ya ngenten mele. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Cipto Klegung nyuwun lagu Sido Asih. Nggih. Dibawani ingkang nyekar Mbak Anggi. Yo, engko kalih ninggal katresnan. Ingkang nyekar Mbak Niken. Katur Dimas Temanten Sarimbit. Yo. Sumrambah. Warga ing Perbutan Sugeng Amriksani. Yo matur sembah nuwun. Saking Pak Dimbuk Disragen nyuwun gending jangan koro Disragen ke utawi dipun tayobaken yo ingkang minangkani Mbak Niken matur sembah nuwun yo heeh iki ana ne Sugeng Dalu Masda saking kula Mbah Samiyati nyuwun langgam lagu Putrono Sumantoro spesial buat putuku yang sedang ulang tahun 9 November 2022 yo satu nyanipun saudara Amrita Suryandini yang ke-12 di Jakarta yo engko dua saudara Ernit Ervito Amanda sapa iki yang ke-9 di Medan oh yo semoga menjadi anak yang soleh dan solehah bisa mikul dua mendem jero amin matur sembah nuwun yo
dipinangkane mbok siji. Ya, kek kowe nggo namo kuwi diwaca. Aku to. Ya niku wau saking janipun Pak Adina Jemin. Nggih. Iki to sing niki to, Pak. Itu gale niku, nah niku monggo. Iki anone abon-abone. Nggih, abon pindu. Nggih. Iki kator Mazda, berarti ya kono. Lah iya lah sing maca jenengan mawon. Ya diwaca wae. Ana diwaca wae. Diwaca. Heeh. Oh. Katur Mas Dam niku salam budaya sugeng. Lestari budayaku. Oh iya heeh bener. Heeh. Nggih piye. Sugeng gelar kelir. Salam katur ingkang hamengku gati nderek Mbah Waluyo. Bowo dandang kula Pardino Mebel menika dawah tresna sesideman Mbak Tati menika sampun wonten cakepanipun dandang kulonipun menika sampun transfer transfer ora to Mbah langsung ngono kok yang tok langsung lho 600.000 ya 200 buat Mazda 200 Mbah Waluyo 200 yang nyanyi oh iya berarti ganti ya. Nomor telepon menika awet usahanipun mebel nggih nggih iki nomor telepone wacanan mung aku ki nek maca ra kacamata ki demblek demblek iki apa demblek ki adem-adem ya dak telek menika mulia kayu mebel Pardino menika kanti nomor 087-8363-0409 utawi 081-9311-8908 ngersakan mebel lo sopo wah pokoknya nganti tekan tutuk kenderungan ono kono ki pokoknya monggo rasa tutuk kenderungan niki anten mele waduh. Wah, kuah tenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Menika Mbak Tatin kula cipta. Klegung. Nggih, padha dobel. Lah kae. Oh ya, heeh. Halo, Bro. Ya. Nyuwun lagu Kadung Tresna dibawani katur Bapak Pardi. Sak apa iki, Mbah? Sak keluarga. Ugi Mas Riyono sugeng Amerika. Kita ngetaken. Terus enten mulai mas. Nggih. Saking HP kulo. Wee. HP ini anyar iki. Anyar lah. Menika saking Pak Susanto Malang. Nggih. Salam kenal kagem Mazda dan Mbak Mega. Nggih, semanten ugi. Mugi semakin kompak sampai kapanpun. Amin. Menika nggih nyuwun lagu tembang Kadung Tresna dipun anggi bawa. Nggih. Menika nggih. Saking Pak Susanto Malang sampun transfer teng rekening kula jenengan mboten sah nyuwun nggih. Oh jam oh ya karepmu kok ya. Nek aku kepepeto ra dinewe ra masalah. Ning aku arep njaluk kurang kok. Njaluk sapa? Hah? Njaluk sapa? Ayo njaluk sing tak jaluki kok ya sapa sing kena dijaluk. Ya kabeh disentikani. Heeh. Ngomongi wektu kok ndak selak bengi sing dhisik. Oh nggih, kok tuan rumah nggih nyuwun wuyu. Nggih. Nggih. Dia mau tiwal kidul gunung gunung kidul tiwal gunung kidul Pak Kompol Hartono sekretaris sosial terus ke Polda Aceh Tengah nggih Polres Aceh Tengah terus ana sing nyuwun sesideman kuwi mau Pak jenenge Pak Pardino nggih ingkang pun diriin kula manut Pak Dalang Mas Dalang ayo sing sing Pak Pardino nggih oh nggih ora sing kagungan kersa ya. Ya sing kagungan kersa sik ora apa-apa. Ya sing wuyung niku wau. Oh, wuyung. Oh nggih. Sing cetha ya, wuyung. Wuyung ora wuyuh. Apa artine nek kuwi? Kondak darani nyidam sari, wuyung. Iya. Yeah. Wuyung mboten sah nggih bawa langsung mawon nggih. Yeah. Ya. Yeah. Wah, ndak sah. Ya jenenge wong arep makem iki ya ngelapi piring bareng kok ya Mbah ya. Heeh. Dadi arep nembang iki ya dehem bareng. Ya arep ngapa-ngapa kudu dilapi sik. Ya ora, biasane ana sing dilap keri. Oh. Ya ora, maksude meja kutan wedang. Ora, nek kita mandi. Oh lah iya. Ya nek barados kan le ngelapi keri. Mbok menawa sak urunge adus keringeten ta, dilapi sik keringeten men ora dadi masalah. Ora keringeten, nek keringeten ki ora adus. Nek ketoke batinmu ora lair iki beda. Genah kaya nek kowe. Iya. Oh,
Sapa wae kepengin nembang kuwi? Ora. Wis engko gampang perkara kuwi. Dipun pinangkani jo. Wah ya jen luar biasa tenan. Wah sendoke saya akeh lho. Eh ndelik meneh. Sendok kok le mlaku bareng kembang ira yo. Ayo ora apa-apa. Ngombe sik ngombe. Nggih, niki wae pun sendikani iki sing noneh kono genti. Kono neh. Heeh. Sing anu kuwi sing bawa DDGL kuwi. Apa kuwi? DDGL dandang kula. Oh, dandang kula. Dilanjut ke si Deman lah. Nggih. Dene Pak Pardino iki ngersakaken mriko usahane mebel. Nggih. Rumpakane piye kuwi wis diane kono. Aku, Mbah. Ya iya apa, Mbah. Lah jenengan ngopo? Aku kan tukang maido. Ayo. Mbah Waloyo ki guru master of ceremony. Nah iya. Ya. Oke, alon-alon kok dibagi lho, Mbah. Beser, anu beres. Beres kok, beser. Mebelipun untung mebel orang ngawak ke apel ujungnya mago mebelipun ya iya ujungnya orang ngawak ke buah laku mau nih iya gak aku lho apel yang dontunya mbok menang bayar ramong weh aku rada apel kok duwe kok duwe kur kok mlijo kok. Oh ngecek wo nek tak duwe kur kaget. Eh ra pengen wis duwe. Oh ya wis. Kang Paradina niki. Iki karo Kang Paradina niki. Ngono lah Paradina. Lah iki anyar kliki lho jenengan sing sing ngacungi no. Oh iya. Sing acung. Oh iya iya. Promo kurang ngaco mau. Apa? Duding ngono kan. Itu semin jalan karang mojo. Komplit sak sak katrok. Komplit kang diker. Sakit
pokoke ana meja kursi lemari tempat tidur pokoke dik nggo tunggu geni wae ana pokoke macam-macam kono ki ana wis pokoke tenan tur modele neko-neko kayune jati ana akasia ana kowe ora ana maune pul drungokke kowe ngasinan dusa Pip calon mantu. Mangga warga samiya mampir. Mangga warga samiya mampir ugi ngersakaken utawi mundur nek kowe mampir tok ngundang malah. Nah iya bener. Ya terusne. Aku ora iso aku nek iso nek wis ket mau aku. Mulane aku terima 200 ora apa-apa lah. Lagi aku ya 200. Oh lho ya padha lah kowe sing nembang kok ya ayo. Lah jenengan ngopo? Gowo nek ora tak gowo apa tak tembang ke kowe mau. Ngayal. Gowo tok. Ora ngayal ki ora uman. Iki omongane Mbak Tatin Cendrawasih lho nek tawon. Wingi ngi laron mungkin. Ayo kuwi jajal lho nek pengen dintop tawon e. Ora sudi ateneh mlenyo. Monggo tawon ki nek ngentup ngentupe kari. Heeh. Halo, tak bengoke ora dibaleni kok. Apa? Mebel Jati. Wah. Akah, piye to? Lah iya, Mebel Jati Akasia. Akasia. Saged turun putu. Awet bahane kandel kayune tuwa iso diturunke ning anak putu. Putu. Nggon aku ki ya ana ukir ning ngangge ukire iku ora teratur lah gur rayap sing ukir. Ning alami lho, Mbah. Nek wong mara dayo ana cagake ukir Pak Den, nggih aku esuk ki malih aku. Kusen pintu kursi sofa. Selendro sa. Ranjang meja makan lan lemari. Ranjang meja makan karo meja makan lan lemari. Meja makan lan lemari. Ranjang. Ranjang kuwi, Mbak. Ranjang. Ranjang iki ngerti ra? Asu anu apa amben. Nggon aku gur cok gelar kepang. Sasat kepang gur gelar godhong gendang. Iku kabeh su matyo. Menika wau dandang gula ingkang rupakanipun saking biyahipun Pak Pardino. Juragane mebel saking asinan. Gedhi tenan. Hae. Delok Mas tanganmu. Mas, monggo kendange gur cilik tangane yo. Tanganmu. Apa meneh liyane. Tangane drijine kaya gedhang raja lendang lho. Gedhi tenan. Ah ya ngono ki antep. Tenan ya. Padha. Kuwi guragi tangane lho kuwi. Alah liyane yo cilik paling. Ya biasane nek wong semono ki ra. Apa? Ketarepan. Iya. Apa weh pete manen manan timbang pisahan ayo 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 Pak Kembang Oh,
to, Mbak? Lah yo kuwi mergane turah. Lah latihan. Oh, latihan. Unjul. Aku mbok dilatih. Mbokku ki sosiale dhuwur. Terus? Jangan wae yo diturahi. Gawe sego diturahi ki mbokku gawe lambe yo diturahi kok wis ana. Lah iya. Ya sing adil ki ngono kuwe. Nek nek arep nularke ngilmu ngono kuwe, carane wong sekolah kan kudu srawung. Ha iya. Iki arep srawung ro iki pengen nyocap kepinteran iki kudu srawung iki kudu gumathok karo iki. Iki ya urane wong gelem nyecet. Ya enggak mau. Wah, wayange areng butuhane kuwi. Ha gedhe. Ngono Pak. Apik ya, Mbak? Pak Sutrisno cer. Endi mali Mbak Hadi Sutrisno. Ya ini neng kono mburi. Ya. Urip ana ala kabur. Anu mbah, sandiane butone gedhe nek sing kaya iki kaya tatin ta. Wah. Sapa wis nggawe? Ayo Pak Sutris. Ayo kudu aku kok Pak Sutris ndi Pak Sutris? Heh. Arep protes opo piye? Rahasia. Ora kudu ati kok kaya ngono, tatin brukut ngono kuwi. Ayo. Dhisik kok teng tak masukin. Kuwi tatin kuwi brukut kok kuwi ana sing cemepak. Lah ya brukut tok ya cemepak kaya. Loh. Ya ora apa-apa. Yo. Urip ana kuna gedhe. Ae. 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 Penting banget iki sing saka jenenge Bapak Bapak Hartono Kompol Hartono niku didisendikane TWL GN KDL. Apa kuwi? Tiwul Gunung Kidul. Oh iya. Oke. Oke nggih, ya. Nggih, nggih. Hati-hati. Sampun badhe KDR. KDR apa to? Kundur. Oh yo nganggo N. Ngawur ora. Tiwul Gunung Kidul. Nggih.
Katur Pak Hartono, pun sedikit ini mereka katur waktu nasani pun keluarga aja atau keluarga hey. IKBS. Keker sebule awake. Wah, lho. Wah.
Ya keker ya. Walah, sawerane. Wah, terima kasih. Saya sak genep sawerane saya kek sendok e saya kek. Moga banget. Enggak genah kaya. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Sendok mesti genti sok. Nggih, wah. Ya, meneh-meneh. Iki wae enten meneh. Nuwun. Enten leh napa? Caping gunung niki wae enten. Kadung tresna wae ada orang yang minta. Oh iya. Kali kajengipun dirancangi salah satu. Oh iya siap. Monggo. Monggo sinten ing ngangkapi arso. Pun derek mawon. Loh, arep urut apa arep acak suku ibu tengah. Kabeh wae berarti. Wae ya aja ngono. Kabeh neh kono entek muga dene. Tegese manut ki arep sing endi ngoten menika kula nderek. Milih Mbah, milih. Aku ki ora usah milih sak-sake gelem aku. Yo manut dalange mosok kon milih aku. Sindi, Mas Dalan. Kadung tresno. Nggih. Mbak Anggi. Mbak Anggi. Oke. Dibawani men komplit. Siap. Ini ngatik Nduk Cahyu. Ini. Sepati, sepati, sepati. Ini tak liye, tak liye. Nggak sepuluh. Yo. Yo, yo, ya, ya, ye, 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 ye. Halus becaro kono. Ya beda lah apa. Aku seneng sing kasar. Nah, no. Nek kasar ki biasane ora. Dadi wong wedok aja kealusen. Lah engko nek bojone natskal. Eh, Mas, kok ampun. Sing kawogan ngrungokke. Apa? Sing kawogan ngrungokke. Sing kawogan. Saiki karo kowe apa? Iki pacarmu. Ya Allah, mbak kowe iki mbak karo liyane kuwi to. Pripun to? Lah kowe iki aku ngerti kertune. Waduh. Iki ya ping agek ten binaten kono mbaten kene iki mbaten kono. Oh lagi ngono. Iki mbaten kok ayu men. Lah iki batine beda sing mbaten kono. Lah piye? Batinmu apa, Nduk? Di baten mawon. Di baten bae. Mbah. Kilo nek nyandang nganggo ki ya kaya anggi ngene ki lho. Lah piye ta aku kurang piye? Ya wis pokoke kabeh iki ana werdine sing jenenge nyandang Jawa kuwi. Heeh, werdine. Kaya sithik iki pokoke nek nganggo sandal, kula jenenge sandali sane katon nek disendal-sendal. Heeh. Mm-hmm. Terus iki jarit. Jarit. Nek ora diajar nganggo sabukan morat marit. Heeh. Mm-hmm. Iki jenenge kebaya. Kebaya. Tinggo nyingkep barang sing ora kena kepiyak. Ya. Yeah. Wani ucul klambi kuwi tak ndarani bakul pendungan. Mulai. Eh, aku ora bakul pendungan. Bakul gas. Duk, bakul pendungan ke menganggu kaos, ranggu kebaya itu lho. Oh. Terus ini jenengnya gulung. Apa? Ini jenengnya gelung. Iki? Gelung ini yang setugel digulung. Oh. Kenapa kok main setugel? Lagi. Nek digulung kabeh, ngelonyom batrukmu. Ya orang. Kayak bakul pendungan. Balon udara lho mbak sih. Balon udara. Yang ini ya kayak balon udara kayak. Semono gak cah. Merah apa ta? Merah apa? Merah apa? Iki Mas Daki wis tau tak jak sangkriman iki arep batangi bingung. Napa? Ki ana barang iki cilik ning jenenge gedhe sebutane. Heeh. Ning sing gedhe kok malah cilik aku. Heeh. Apa ki? Kaya to pentrol korek. Ming cilik kan jenenge pentrol. Pentrol. Nggih, monggo kajengaken monggo. Hei. Lanjut no sing cangkri mana? Sing gede apa? Kurang berarti. Lho. Sing cilik. Cilik meng cilik kalau iki pentral. Jenenge pentral. Sing cilik wujude cilik. Lah kudune nek cilik iki jenenge apa? Lah nek cilik iki ya kudune. Niki nggih korek ngono wae kok dadi. Cacah iki senengane don dedes. Wis diomongi kok ngayak. Lah sing umpane kono kaya. Lah iki lho sindene do pengen ngerti. Sing wujute sing cilik. Sing gedhe. Sing gedhe ning ngonene cilik. Teng brengok. Ora. Mulane kuwi wong ya ngerti sing jenenge paribasan. Ya kuwi sing didane sinden karo pelem beda. Oh, nek sinden. Nek pelem kuwi nek arep pawon kan pentile okeh. Heeh. Eh sinden.
cok rujak pelem. Mata kamu cok. Ayo. Nek sinden, nek sinden. Nek sinden cok rujak pelem. Kupinge. Masakno we. Truk. Petro. Sing sapa sing bawa sapa? Ayo wong loro kaya. Oh ya wong loro. Pingsut. Ora wong, ora pingsut, dadi duet. Duet ya ora iso. Ha iso wae. Nek wedok ora wedoke ora iso. Iso wae. Ya wis kowe sik, Mbak. Kok ganjeli apa? Maksud ora. Maksud lu. Ya maksud gue. Ayo. Ayo iki. Rino wengi dadi hati ya lah ini kok karo ketut ayo apa-apa yang tadi juragan pedus tut borak gue tut eh wong iki iki godaan wong iki sebutan dewe-dewe lha piye iki pamane Mas Ipung Ipung sapa to Ipung Kendang soalnya cok Kendang Ipung Kendang no, Pak sapa Pak jati to lek jati. Heeh. Lah kadang ketut ki bakal wedus. Terus ya cene pasar. Aduh ketut pedus. Iya. Lawani. Sapa iki? Aku. Heeh. Sing gedhe. Mbok anggo mik. Nggih. Nggih. Mik ora. Nggih ngono. Nggih. Sing seru jajal. Nggih. Nggih, ngono lho. Kok koyo bengok nek niku ki. Oh, lah jare kon seru koyo. Nek bengok. Seru kalih bengok niku pian. Oh iya. Lah iya kok. Kuwi sing seru. Ya. Cah cilik-cilik kowe malah do ngerti to gumun aku. Ayo ngertine iki mergo dikandhani. Aja seru-seru no ya beda kok ya karo aja bengok-bengok ini beda kok ya. Ya. Tanpa bantal tanpa cer tanpa ngombe nendra among ati kayung yun marang Mas Ketut slirane apik suarane ya apik kaya ya lulusan isi ya iya ning urung isi kowe ya aja pansah gumang netra jero hati Mantep Rono ya. Mas rungokno Mas ya. Kacung tresno kadung tresno ya ora iso diapa-apa lah sauridut tresno ora Mas kepiye tresno ora kowe wis wong lanang manut ya eh anjing sesuk iki nek dadi manten karo kowe rencane nek ra do mikul kambil barang to heeh iki sesuk diparut sisan kambil ya ampun mangga sik nonton wedhus sinten. Ayo mantan kok nonton wedhus. Iki iki apa-apa diayai-ayai dhewe. Nonton wedhus dhewe mikul kambil dhewe. Iki jane kok iso kadung tresno iki apa bendino tekne bendino melu. Ya ya gitulah. Pandangan pertama. Iya kah? Kuwi ora pandangan pertama. Ah kulino kowe mau. Pandangan bola-bali. Tanlinya ha
katema lorohas moroh. Ya, ya, ya orang malah. Apa sih? Apa sih juga? Ngapa tak kok ubah Leo? Iki ngerampungi Leo omongan gak terus. Biasanya kan, ah, kono kok. Lajo karo iki, ayo siki Leo. Otomatis. Siki Leo ngapa? Pengen jejak. Rene tak jejak. Eh, wani ye. Wani. Wani po, tak parani tenan lho. Wah iya. Tenan po piye? Oh, neng tak jejak engko. Ayo, gelut saya po piye? Ayo. Hah? Ayo. Mileh ngarep pamburi. Hah? Mileh ngarep pamburi. Tengah wae men. Mileh. Mas Jan, non, aja milih tengah. Cara kalene iki tengah ki jero. Ayo sing jero-jero kuwi kok malah. Yo kelelep. Gawa pelempung. Lamat yo.
Turnuan juga pamundutan isih okah walau kaya banget ya ora dipinangkane mengke ndak padha karone utang Mbah. Lah nggih iki mau para-para ingkang mbiyantu pakaryan ingkang kawasanan Sporo Sinoman Paruiranem ngersakaken mbok dilewongke ngaten. Mengke anu rampungan limbukan mawon. Oh nggih. Nggih niki sing pamundutan saking Pak Hartono mau tesih caping gunung. Oh nggih. Heeh. Enggak ke sinden malih. Oh lah manut nek niku. Apa sampean arep padu karo Mbah Waloyo ya mboten masalah. Ora, aku wis ora padu. Padune karo aku wae. Iya. Padu iki marai ngopo? Marai padu. Medhoke katresnan. Padu iki ya ana sing padu marake dadi katresnan ya iso. Tergantung wong iki lemah nyayangi iki iso mergo padu. Lah, ngono kuwi lho, Mbah. Ora kudu mesraan terus. Weh, aku malah urung ngalami ngono kuwi aku. Salah nih wong gile menyayangi dewe dewe. Oh iya. Gitu. Siapa yang suruh nih? Ada tadi kan udah ada Mbak Anggia. Iya. Yeah. Iya sekarang ada si Wayanti biar ini. Oh si Wayanti. Si Wayanti. Oh, iya, iya. Ya. Oke. Okay. Oh mau Anggi ngatu kok kau menang bahasa lagi. Yo tigo nguruki batine toh. Rekae kayak orang. Iya deh. Iya. Sugeng dalu Mbak Yanti. Sugeng dalu Mbak Tati. Sugeng dalu Mbah Waloyo. Sugeng dalu Mas Dan. Nggih, sugeng dalu. Iki sinden kondang lho Mbah. Lah iya, lha piye? Kondang neng Google. Oh. Apa kuwi? Wis sembuh. Aku jane awakku panas, jane meriang aku mau aja tekne butuh duit ngono jane garene lho. Wong mriksa ning dokter mau langsung disuntik. Lah iya. Ngen ku dhisik disuntik, Mas. Kon botok. Ya kon bokong to cu sira terus aku muni anu nggih Pak Dokter mangke nek bar saking tanggapan iku mangke kula le mbayar. Waduh ngono to nek mboten iklan nggih mangsa duit malih aku. Yo ora iso, nek mlebu iki ora iso disedot. Eh iso sing ngomong sapa? Eh? Sing ngomong sapa ora iso? Iso nyedot sing wis mlebu? Iso, gare didudut ae. Apa? Heh? Piye to iki? Obat sing disontekne nang bokong. Oh, saka Pak Dokter arep mbok sedot. Iya, iso. Sap. Ora do teng clemong gak ayo. Ayo Mbak Yanti gek ndang bokong ae sing ngomong wae dalange. Monggo Mas Ketut. Apa aku isi itu aku? Kaya namanya macet. Mampir Mas Ketut. Kosong. Taban bengi. Nyawa. Jangan lagi. Jumbul mbah. Nah, jumbul ya dedek. Serakuat. Serakuat aku itu. Aku diomongi aku ki nonton apa-apa dadi loro glumo aku. Hah? Dadi loro. Bener banget aku naik ketan siji rumah saku ya 100 lah wong. Wong blereng ayo. Iya. Iya, mamajeng. Mangkana. Abang karo. Jano. Dokter di rumah saku ya ora patek pinter terane sik pinter dukun bayi ro dokter ya pinter kok saged
kok sakit? Lah aku mau periksa enggak ada diperiksa nggon kene nggon kene nggon kene nggon kene sing sakit napa? Lah nek dukun bayi iki ora usah takon kok jujuk wis ngerti nggon. Ayo dadi dukun bayi apa piye? Ora. Yo. Kembang. Wali wata. Lah. Apa Mbah? Tonggo kumbien kan gur nganggo sentir cilik kok bayan lan luru ki. Sing bayan ki malah bengok-bengok. Lah ngombah. Kok sakit. Aduh. Lah. Ayo. Hei, piye iki mau iki piye? Diteruske riyen to lho, kula ki sok penasaran nek dereng rampung ceritane niku. Lah ya wong bayan karo ya lara to. Oh, lara. Lara. Terus nganggo sentir ngono. Nggih. Bayan ngono ki nganggo dukun ora nganggo bidan, peteng ora-ora kae. Bayane iki ya wis petok kuwi. Nggih. Aduh. Kok aduh to, Mbah? Kleru. Kleru sikile sing bayane. Sikile wong sikile ora nang kono kok. Wah, dukune sikile kan ten rek kok teng isor. Dukune iki wis tuwa kok. Ngeyel to diomongi kowe. Sampe iki sapa iki? Ayo, Mbah. Jenengan. Aku ta. Woi, woi. Pacitna. Iku enak pun jule lho. Kok ora penak banget to iki? Hah, rada. Aduh. Nang wong ya dhewe-dhewe lelakone. Lah piye? Aku mbiyen ditetakke iki ya ngapa? Apa meneh? Nang gobong nek dilungkungke ono nek dipaku bapakku ya sarung nek takoni dadi apa le sunek gedhe tentara. Tentara apa polisi? Tentara. Kretek wis le. Aku ya ora krasa lah kok bapakku sing gulungkume. Kleru ndek bapak kleru, Mbah. Mbah. Dengkule bapakku ki kena. Utuk. Duh. Kok mangku kok bapaknya mangku lho. Oh. Bapaknya mangku jenengan. Terus. Abang ora mungkin kleru aur kesambet. Pacetan iki ya. Panas hujan. Ya kowe nek kon panas aku wis kebacut panas mau. Panas. Panas udan. Udan panas. Ngaling-ngaling. Gedekan lo. Gunung. Yo. Dudu ta Mbak. Sampai gunung. Piye? Isih mbalani dukun bayi mau. Mbok wis wong wis lahir bayine. Wis lahir. Eh, Pak Ipung iki sajake kaya sing lairke wae. Lah niku sik. Eh, lha kuwi sing lahir kok. Iki bayangane tekan ngendi? Niki ceritane pas lahirnya Pak Ipung. Nggih to, Mbah. Oh iya. Aduh. Aduh. Ayo. Ya gak ora sampean. Julajuli. Hah? Julajuli. Kok dadak ngeluh barang. Aduh. Wes wes lahir wong e. Iya wis ngono. Heeh.
Nanggur tebu kok neng ngalon-alon. Ada. Ayo peneng kulon ngoma. Ada. Aku wis tau duwe bojo rong kampiun. Tete aneh ngerusak iwa ngoma ngoma. Ada dong. Ngono ki wange yo hene kene. Kato penan. Ada. Ono banyu wadah ember nek raine ayu nek sikile jeber. Gungan kerso kula sowan tatin kale Mbak Waruyo estoke dawe Pak Restu zaman semon supados nglipur sagung tamu para pamirs tak dongake sing ati hambanan dulu karyo Pogotan sapi naringan kales ik sampai tol amin dinar kante negus ikan akara yolokom Pak Gatrot sak keluar gotan sah manggi bagyo moli paling enak dien ngono lak sing dadi manten sapi tumbangi aku yakin labune paten ada mantan kakung aja gele nutup porden lah temantene putri wis siap-siap ono ngambu ayo eleng dulur kabeh amalang pangeran Kondro dunyo dulur iki kabeh mung titipan derajat pangkat panguwasa iku kabeh mung sampir pancen abot saiki sing dadi apa-apa polisi nyambut gawe tenan ora kenal dino awan utawa bengi masyarakat yakin kudu kabeh lak mengayomi oya-oya penjahat garuk wong sing padha korupsi ini ini jula-juli kabeh lah mbok suwengi iso wae ning rak wektune to mbok sing wektune mbok cangeng mbok sing nggih nadyan mamat Nah, nah, nah.
Aduh. Aduh. Ya. Sokor sisan. Sokor bisa. Lolo. Baku mun dipinangkani kabeh. Ya. Iki saiki Ewo Yanti aja lungguh sik. Engko ora wurunga ya lewung ngadeg kabeh sinten. Heeh, lewung sik. Rento lungguh. Pinangkani pamburutan para wirana, para sinoman, para-para ingkang makarya mbiyantu pakaryan. Nggih. Lewung. Ya lewung diwalek pelok. Ya. Waranggana ngadeg kabeh sing anu. Ya. Ayo geng ateko selak esuk. Iki wis esuk ya jam 1. Iya, selak arep neruske lakon. Ya ora usah buru-buru. Lewung. Iya. Yo ngadeg yo, ngadeg kabeh ya niku wis ngadeg. Iya. Heeh. Nolak sing ora mic nganggo mic kunyo, sing ora man mic-nya. Sing ana ya te. Iya. Ya Paul di ani yo. Yeah.
mana-mana. Pinangkane sedaya. Nggih. Ayo ampun kabeh komplit. Sampun. Turane mengke kula pinangkane nek gara-gara. Nggih, pokoke sayur asem sayure lodeh. Napa niku? Nek kurang marem ya kapan-kapan meneh. Nggih. Lah nggih matur sembah nuwun, Mbak Tatin matur nuwun, ngapunten nek akeh gojekan kula sing keladuk mbok menawa. Sami-sami minjang kepanggih malih tanggal 11. Wah, jos. Jos, sesuk lambimu apa? Anon. Rahasia. Lah sampean ajeng opo? Aku arep nganggo bikini ae. Kada kesenengan sing ngendang ah. Oh, ngece. Ayo, kan sama yang di rumah. Iya kan? Nggih, sami-sami Mas Jiso. Nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Tatin. Ya, ayo mak terus kelakon. Yo. Srumayut. Sang Yang Sendro. Korupo mengasas kati angin pang sempal keprepel selok selok kaplesan satru lumayu mengungsi kakyat kaku odok kang joko-joko